gunake demet. Mesakake demet. Ya ora apa-apa cantik lho. Wong demet ki iso anak-anak kok. Ana apa nggih? Ah iya iki demit wedok. Nek kudune arep jangkep ki ana demite lanang. Oh berarti niki garwane. Garwane nggih demit. Nah persis to kuwi. Iki kok ditangkap rambutnya abang. Ya ayo kayak demit-demitan. Demit-demitan. Ya nduk. Ayo Elisa. Rukun Islam kang lima puniki. Lho swara iki ngene rasa digawe-gawe saanane los malah apik. Lah nek swara ki ora digawe lah ya ora apik no. Bawa Sri Uning dadak lambene diinsap-ensep. Lah pokon mingkem terus. Coba nek pamane Sri Uning ngono iki kepiye kudune lambene? Sri Uning. Ya. Oh kira ya mecucu. Ya. Warah ana mecucu. Ngrasa. Rumah saku kok bengi iki kaya ora cocok banget. Kembo dasare niku kok. Men. Ayo nduk. Nek ora cocok ki mau ya bojone rasa dijak. Rasa dijak. Golek pasangan liyane. Ono. Antekno kok jare setia. Setia kok lunga terus aku ora dijak. Ngene wong bojeng karo bojone sing wedok tiba lara. Mulane aku ning dini trimo boncenge wong liya to timbangane kowe tiba lara. Lho nek ngoten niku coba. Disayang ora dong. Berarti nek boncengke bojone semenang nek tiba. Ya lara. Lara. Aku trimo ngajak wong liya to. Men bojoku ora tiba. Ha iya, oh bener niki. Bener priye Berarti dia eman-eman niku. Ade eman-eman kok angger lunga karo wong liya. Lah iya. Sak suwene sampean sok gawe wong wedok ki tau kecelakaan urung. Delalah ora ya pejam. Dakno mring para sasama aja padha ditinggalke. Loh kaya sing kok sawange apane? Lah ya nonton kowe iki mblenger ya iki to engko tonton-tontonan. engko nganyarke kahanan iki. Kok ngayarke. Ana kok ngono terus ki ya. Teknik ya tenan ya Pak ya. Oh jangan bening terus ya. Oh, jangan bening terus ya HO suwe-suwe ya to. HO ki apa? HO ki abu beri-beri. Gila-gila ki pecel. Oseng-oseng ya oseng-oseng terus ya. Oseng-oseng terus ya mules. Lah iya. Kok bae guru senengane jangan bening. Lah ya tenan. Lah jare senengane sampean ki jangan bening. Apa muni jangan bening seneng ya aja glenteng mongko 2 tahun kok jangan bening terus. Mongko terong wutuh sing di jangan bening. Orang. Terong siji ki lho cengkureke di jangan bening anggo tak cuduk ki mlayu. Wong angger ditas kok kewer-kewer. Kok nggih ngaten to, Bu? Ora ngapusi Pak Demo ki. Kayak ora wutuh genah ya tak belah ngono kok. Nglengket ngono kok. Ngekek. Wong kok senengane karo terong ora elok-elok. Sing seneng ki sampean paku. Nyambel ya terong, jangan bening terong. Wis apa-apa terong, liyane terong ora ana aku. Senengane terong. Lah nang ya kur kuwi kon golek apa? Ayo, Nduk. Mundha aku malah karo mbokmu gedhe dadi tenan lipat iki kuwi. Ampun padu to. Mboten sae kedadosanipun. Nek sae ndak kaya oli. Kok kaya oli. Sae 40. Rukun lima niku Neno sahadate Kang angka siji kira-kira apik tenan nek sing tenan. Sampeyan nek aku kumat sampean tanggung jawab apa piye? Aku ora getak sampean. Coba to Mbak Cange, sinten sing wonge nggih mboten muring. Wong jenenge nyawang penyanyi kok wiwit dhuwur nganti tekan ngisor niku lho. Mumpung cedhak. Aku ki kurangane apa
blenger. Bendina aku diomongi nek jangan bening terus ki kembung kok ngayel. Ayo kene, kene. Salah. Swara kurang permon. Iki piye, Pak? Kok malah dadi podang kuning. Kok dadi sesi daman. Ya. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Ya, mangga pepeling yuk.
Sampun ngaturaken pesena. Nggih. Gek digendong. Rasa ngambake senter ngono kuwi. Apa kok senter? Plentonge lho. Iya. Kena istilah, aku ndek istilah nek esuk tanggo paduro bojoku. Aku tuh rasida digendong wis engko ndak Engko sentere ndek selat ombo ya, Nak. Ndak konslet malah ngurep sentere. Kuwi itu senter kuwi plentrong. Oh, plentrong. Kene lho Cahayu, Tatin. Mriki ta Budhe mboten sanesu-nesu wae. Aku ndek digalaki Pak Demu. Ora kowe anggo nesu mecereng malah kaya cempe ndelik. Niki nesu beteke di dereng dinehi to. Jenengan. Aku ora duwe. Ono sing Oh Pak Demu ki njaluke ya sing aneh kok. Kalau mbok wis bu, nek aku trimo mulih kok dunekke cempe, dumekke senter, kaya ora kajen. Maksudnya kaya wong lanang ki ming waluya tok. Lah kok nggih ngoten nggih saene Mbak Canggih. Angge lah napa wong wedok kok pasrah-pasrah dunekke kaya cempe ndelik. Nggih tenan kok. Nek sampean gelem mangkukup pun mangkukup. Kok dikukup padake wuh. Panjenengan iki napa nggih riyen ki mripate sakit po? Lah kepiye to? Lah ndek bojoku ngene kok ya aku ki anggere amor karo bojoku tak krukop kok ra iku. Lah iki wong kaya ngene kok ya gelem ngono lho. Karo merem. Lah wong aku ki ndek anak 5 ki anggere tak kudang weruh aku ki do mecicil kok kuwi. Lah yang lane kok Budhe gelem. Sing nomor 6 iki putuku tak kudang ora mecicil mergo lek ngudangi putuku tak kurepke ngono dadi ora mecicil. Wah kuwi aneh-aneh senengane kok. Napa kok mengkal barang kaya Saran ngono, Pak? Kuwi jenenge bagus iki ya ngono kuwi. Oh nek bagus sih ngene iki. Heeh. Ya wis. Anggrene wong ayu rak polahe. Nah aku dadi wong wedok iso ora betah. Nah aku dunane mripate kok senter barang kuwi. Jane nggih kula niku nggih runtik. Ya mulya nek mengarep mulih kowe. Malah entren gawe aku. Tenan. Ora ngriwek yo. Tenan. Marai kerinan. Kok marai kerinan piye? Bojo kok marai kerinan ki maksudnya piye? Lah nek bengi mung masuk angin. Terus padahal wong lanang ki awan nyambut gawe kok piye? Ben-bengi. Ojo marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? Masuk angin kok ono sak jam. Masuk angin kok anggur turu lilir. Masuk angin lho kene sing ngeroki lho. Saking mangkel kowe nganggo bendul iku ngeroki lho kok. Gelis abang ya. Dari darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor rak ya medun darahe aku ya ngono. Ya. Masa ya dipecak ngono ya sakit. Lah ya nek darah tinggi iki jempole ngisor batuk truk ngono. Ah wong kuwi iki yen sen omongane kok ngono kuwi kok nek ngomongke gulu lara. Lah semar ya wis rasa nganggo gulu. Biyen ki katon napa, saiki katon napa. Yo sampeyan iki jane sing tok gondhani napane to Mbak Walucane. Ya ora mesti. Kok ora mesti. Aku takon kae kok ora takon ngono. Lah aku krungu. Aku iki rumangsaku aku dadi kau. Aku wong lanang iki ngrasake wong wedok tok unek-unekke menurut lara-lara. Lah ora usah ngrasake nek ngono kok wis ben sak karepe. Bojo-bojoku dhewe kok sampean melu srikutan. Kowe yo ora srikutan tegese belani aku. Ayo kowe iki. Nek wong wedok diunekke ngono kuwi intern rumah tangga. Lah nek intern bendina sampean ki yo muni-muni wae karo aku. Nek intern rumah tangga le omong-omong rasa gomek aku krungu. Ya sampean ora usah ngrungokke kok kene iki jejeli kapuk apa piye ngono kok dadi. Ora ngrungokke. Ayo nembang apa anu? Aku barang tok seneni. Jenenge ikut serta. Kok yo. Ayo Mbak Cahayu arep nembang apa? Nah, ngono kuwi mah aku ora ngerti urusane kok melu-melu diseneni. Ya ora usah kuwi malah disenani wong loro aku malah. Ora. Aku jajal wani jenenge Tatin kok abruk tenan kowe. Oh lah ngerti. Untung bojomu ki tak unekke apa-apa ming meneng. Coba entuk wong wedok sing Lah nek aku ngono tak ngilo ket wingi, mbok ngilo rupane kaya ngono. Nggon aku ora nang kiloan, nggon aku berukan kok. Ngaco maksude lho. ngaco iki lho kiloan. Oh, lah omahku ora nang kaca. Lah apa? Wong nang kaca wis tak pecah kok. Amargane? Goroh. Kok goroh? Aku lewat lho iki jemet ngendi wah kacane rusak. Lah kene ya rumangsa. Kaca tak pecahi tak ganti gedhek kabeh kok dadi aman aku lewat wis ora nang sing wah kaca ki do goroh. Wong baguse kok ngono kaca elek. Aku nek Kok ora ngakoni ya ngono kuwi. Ayo ke nembang. Ya ben, nembang apa, Tin? Nggih. Nembang nggih kepiye to? Mbok sithik lho, ngapa? Lah iya men awet mbok sithik. Lali janjine Mas Geter. Sing penting ora lali utange. Ayo. Jenengan lali ra? Genah aku karo apa-apa iso sing angel ki gur nyar utang.
Kae kalau nganti mesake bakso Indrawani nyedak kae dunek-unek. Oh ya wong kula ajeng nyedak ngono ya wis muring-muring ambumu wis ra tatin ngono. Ha iya guru ambune guru obat turu karo bojo kok kaya ngeloni apotek aku ra yo sek. Ora jane jenengan kok omong lho belani ana ming meneng bae kok kaya aku ya melu-melu ora trimo. Aku yang anggere sekecap. Mbok iki mbok didelok rupane wae kaya ngene ambune ya kaya ora sah wong lanang ya arep elek kaya ngopo ke kuwasa. Kuwasa apa? Ya mesti sing jeneng rumah tangga ki aja kuwasa-kuwasanan. Ben aku kuwasa kok. Sampeyan ra kuwasa ya karepmu nek aku kuwasa. Sampeyan ora cocok karo aku kono ndagon nang lor kebon kono. Nek sampeyan ra cocok karo aku ya kono mayane ngalih kono jerene. Dalah wis sak paket kok darah pisah piye? Tundrung-tundrungan kok ayo. Oke mau kok mancai omong aku wae lho. Ora mancai ya gur lolok terus ya men mancai karang duwe pikiran kabeh kok. Nah sing jeneng emansipasi wanita itu sekarang wong wedok ki padha karo wong lanang. Wong saiki hari ibu. Ku yo kleru wong lanang kok padha karo wong wedok nek ora ana wong rabi. Wah sampeyan yo aneh. maksudnya sedudukane lho ora wonge ora blegere. Dudukane sapa sing duduk ora ana sing duduk kok. Lah kene tak duduki apa piye? Iki lho. Piye kowe didudukke saiki apa piye? Hah? Kowe dudukke saiki apa piye? Ha loro no. Lho, karo apa? Aku wis sisan ngomong. Iki jane upamane aku ngadeg karo kowe iki dibetreti ngono wani lho no. Wah padake pitik betreti. Ayo ke nembeng. Nembeng. Nembeng kok nembeng. Ayo. Nggih, Bapak, Pak. Heeh. Ayo kok arep menbang dadakake wuwung. Wih. Apa lho? Aku duwe bojomu lho ora muring-muring kok. Oh, kleru. Sorry. Ya Cahayu. Kok kan ya teman-teman. Walau gur kene yo nganti kaya kene aneh. Ora apa-apa kok ndemok. Lah tempo kon nendang ya mureng-mureng. Aku sombo sindenku sapa-sapa didemok aku monggo urung tau lho ndemok bojone. Yo. Lah ya iki sing jenenge untunge dagelan ya ngene iki lah nek ora pandagelan pentrungi bojone ngene iki sampean kok aneh. Heeh, Ndek ya. Lho. Kok ndemok terus? Walah ya gendemok ya nyendemok nek ora trimo kok iki. Gak aja gelem no. Aku gegere kaya geger kebo ngono kok. Ngawar. Geger kebo, geger jaran. Ayo Nduk, nembang apa? Iya. Lali janji ini kok. Oh iya. Ngono kok mencereng ya. Gedheke senter. Tawani nek ngonekke catin ayo. Apa? Apa mau ngamun ya? Ora muni aku mecin. Tina minggu Nang gembira loko. Itu kuwi Kang tak anti Sake bojone terus delek-delek kae. Terus ra doyan mangan 3 tahun ra mangan kae ngatak-ngatak. Nggih. Ya tenan nek anggere aku nganti ngelu mules ngono piye. Wis sesuk mengke bali teng omah kula mawon. Oh nggih mangke kula nggih. Lah sing bayari kredite ngomah sapa kok dadi iki wit kompor nganti kolor kredit kowe. Anggere esuk antri gur daya nagih utang. Bojoku ki pinter utang. Lah wong yo ora ganti sampeyan kok. Wong sampean katoke anggere nembung yo nek ora tak utange ora katokan. tak katokan, Mbah. Tegese nganggo sarung lho, Nok. Ora den ya ora sarungan Pak Kato. Nah, adus. Tina mani ngaya kuaci iki doceki. Lah ya piye nek raden ceki? Mbokmu gedheke dine kuaci sak bungkus gosong tabuk. Lah mumbruk. Aku kira sing marahi sampeyan to. Kepiye Pak nek carane mangan kuaci? Ana ora sabar ya dikremus ngono to mau?
Desa. Lahirmu ki ngendi? Gunung. Kene padha-padha desa areng gunung kok Ya beda nek gunung ki dhuwur nek desa ki ndek. Apa iya? Aku ki darah biru. Weh. Darah biru. Mas, Darah biru. Oh, lah ketuthuk jempolku mbiyen. tak kira konglomerat ngono. Nah, aku ki keluarga jeron beteng. Ya pasane kodhok yuyu ngono kuwi nek Ora ya kadal barang kuwi. Ayo. Anane pijerasa maya. Nek rong duwe ora kok nyemayani. Pinter golek Utangan. kira Mbah Wailu ya. Lho, ra ya ramong aku dhewe ta Pakne. Ndane suwe-suwe ki do sengak ngeyel iki. Alasan ngendaran ngendar jen Pengendar ki nek saking terampile ngono. ngendaran derangan dekor Deng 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 terereng. tangannya jan terampil ya. Bilang apa sorry. Aku wis ora
nganti dumpyuk. Kudune tung bulan tu tak tu brong. Sama ta Bimo ta? Iya. Ora apa-apa. Ya kan ora apa-apa wiyaga nganu kok apa di luar batas kok kene. Oh, ngger nuthuk bendewe kok kleru. Ayo penabuh nganti ning pinggir panggung saking akeh. Iya. Wis bayangno, kon bayar piro aku nek kaya ngono. Wis iki Bima mau bengi sing ngedram aku jane cucul ki kaya awel kae lho. Iya. Monggo. Ya ora apa-apa. Jan-jane kowe Sugeng dalu Pakde. Ya sugeng dalu, sugeng anu uluk salam karo Mbah Waluya. Sugeng dalu Mbah Mlayuwa. Oh iya Waluya no. Waluya kok Mlayuwa. Waluya parapane Rudi. Awake kuru sirahe gedhi. Iya. Sauni-unine wong ora seneng ya. Kene Cahayu wis ora kepethuk ra ya isih dolem. Isih dolem isih do apik to Nduk Cahayu. Alhamdulillah sae Mbah Mlayuwa. Ora usah karo nyongkrok-nyongkrok ndak aneng sing awet. Iki pernahke kok ya. Oh iya. Bayake iki pernahke rada kurang sak ngisor Pak. Kurang sak ngisor Nduk, bayake sing mburi. Heeh. Nek sing arep wis pas monggo. Napa nek Sing arep kok ora tok benakke. Wis pas kok. Oh. Pase kaya piye Mbah? Ya pas tegese ora kemunggahan ngono lho Nduk Cahayu. Aku ki wong tuwa, putuku biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethrik-klethrik. Oh padake panganan. Wis kena Lah napa kula dicokoti arepe? Oh ya ora ngono kuwi aneng mbokmu gedhe ora sok senang-senang. Ora lha nek pamane aku ora ono apa arep cokot. Wah lah iya. Ya ora aku lemu anak kok. Ya, matur suwun Mbak Anting. Nembang apa Mbak Anting? Napa Pakde? Manut kowe. Banyuwangen ya kena. Banyuwangen. Ya. Napa Pakde? Lho takon meneh. Takono Pakde Waluya. Ngersake lagu napa Mbah Waluya? Si Mbah Waluya. Ya nek sing Banyuwangi ya bangsa Lesung Jumenglung apa. Lesung Jumenglung iki kene kok. Oh ya. Lah nek gawe ning Banyuwangi ya iso wae. Lesunge diusung. Nggih. Anu mawon. Napa? Lah mbuh. Napa gerajakan napa gelang alit Pakde? Gerajakan ya apik. Apa gerajakan campur gelang alit ora apa-apa nek iso. Lah nek dicampur ki ora cocok kok. Iya. Ya. Dawane napa? Dibawani sing kira-kira kae sing biasane meni. Apa kae? Matur nuwun ngono kae piye? Sing anu to, cendhek to Pakde. Ah sing cendhek kok. Oh, cendak wae ndak nyocoki. Ayo tak rungokke kene Nduk Cahayu. Untuk suaramu ambil suara kok gede lho. Yo, ngono. Nah. Dhewe maneh kaya pawen. Wa pawira. Omonge lagune Banyuwangi lele nyekel mic kaya penyanyi rock. Oh malah arep ngampleng bareng. Oh pancen gayane kudu seniningan lho. Lah upamane aku sing gaya kok ngono kuwi apa ora kok cacat terus? Oh semplang. Iya. Ya ben ciri khas dhek ngono kuwi. Ah nggih. Iya. Wah. Ono watese atas kulon praga
Kirana sing kaya kaset. Ndet. Urip bareng mati Kowe kok melu sepaneng ki ngapa e? Ayo bawa karo walang meruk nyrendik. Lah ibu ekspresi lho Pak di Simbah. Iya malah aku keserendum. Setrum. Semayane tangane wis nyeketem kowe. Iki nek meres kabeh. jane iki gregeten nyawang Mbah Walu ya kowe ra di. Sapa sing gemes kula. Gemes kaya membunuh. Kesusu. Omongane karya Sentana. Kacau lho. Karya Sentana iki mbahku lho. Ora ngerti kok. Mbahku barang kok. Ya. Maning Karya Sentana mangan marning. Katene potol. Kok jenenge wis karya Sentana kok mangan maring reh ambyar runtune. Marning tikung. urip bareng mati urip bareng mati bareng brus maju-maju. Kok ora tok maju ndek ngopo? Terima kasih atas oplokan Bapak Ibu. Iya. Suarane apik nanti. Iya, bojo kula mbiyen suarane ya apik, dek anyarane saya suwe gak saya apik. Iya, Dek Nom ya ngoten iki. Apik suarane ning. Amarga le mangan sembrono, jare apa-apa entuk dimplok gene sampean iki kok entek-entekane suaraku dadi rusak. Dasare. Dek Nom yen suarane apik, saiki tuwa suarane ora pati apik. Suarane dadi piye? Lho, suarane dirungokke. Blok. Ono bawa kok otok-otok. Ora pati cetha ilate. Koplok-koplok. Ya, mangga.
gelem men munggah neh kek tulung ana. Ya ora sesuk ngono kuwi terusan. Kene yuk, Cahayu. Aku arep nembang apa, Nduk? Lah dawe napa? Ya takono to nyopreso karo sing dawuh. Nek aku ndak jar kowe muni apa kowe bayar apa ora cilaka aku malah naik kok. Ora kowe bayar ora. Mbak Waluya takono Mbak Waluya. Nah aku wis kulino tok takoni kok. Iya. Mbak Waluya nyuwun apa? Aku ora nyuwun apa-apa, sak karepmu arep nembang apa, sing penting penak dirungokke. Apa? Nggih. Lah apa nggih? Lampuh. Ya. Arep ngaturke apa? Ya. Sing nah, cocok iki. Cocok niku nggih. Iku prasadyane ati. Ya, kuwi berarti Mbak Waluya nyuwun dinteni. Ya. Apa Mbak Waluya kon dhisik wae. Ora apa-apa. Kae bojomu guyu seneng banget kae. Lah niku mau rencanane ajeng nginep kok, Mas. Oh, ora aku ora nggo KTP kok. Ah wong nyatane mau aku tekan gara-gara kepepete mburi selo arep turu nggone Mbak Cangik ngono. Lah iya mulya dhewe kowe. Ora apa-apa. Wis syukur. Nek padha ora apa-apane malah tentrem. iya. Sampeyan yo gur ngriweki nek omah. Ayo, Mbak. Ayo, Iya. Ya, kuwi langsung. Oke. No. Violane viola. Eru kon viola eru. Kok iso? Kaya tau wis tau ora nyekel aku. Oh. Kok saiki ra digergowe kok dicekelke kok ya sajake. Multi talent kok nggih. Multi talent. Iya. Mangga.
ngenteni jan jos tenan. Iya. HP ya mak iya luar biasa iki. Muni ayuwe kok diwalik. Duh. Awas. Kene nek ngarep. Ngarep ya yung. Ora tegese ki nang penitine kuwi lho. Terani opo? Arep nembung arep nembang apa, Jan? Ayo, Pras. Tenan apa kowe piye? Sak arepmu. Sing kira-kira kena nggo salto. Sampeyan arep salto. Oh, jos. Kowe pas metu wewe. Lah niki wewene. Lagune klingsir wengi. Iya. Lingsir wengi. Nggih, monggo. Monggo. Lingsir wengi. Sampe turun bisa. Jan mantep ke tenan Jan. Mantep. Joget. Apik ngoten kok. Tak
Niroke jogete Prastiwi angel. Dewe-dewe lagake ya. Oh jogetan le sinau ning Korea Selatan. Mulane wis tinju bebas. Anggere bar nembang mesti mengge-mengge kaya. Nah, nggih. Ya wis tuwa. Bisik-bisik ngono kuwi ya. Wah, lah. Oh, bojoku ki wis blereng wis kepok. Kene kene ya. Medhep-medhep. Oh, lah ya ngono kuwi. Tatulung. Oh, tetulung aku ora ditulungi kok. Amben dicolke ta, Mbah? Heh? Dicolke. Oh ya. Ngapa to? Ning lho busuhin wong nulungi kok ora terus lira dicolke lho. Ah ya mbok karo nyetrum. Tangane piye tangane? Gur ngene iki lho, nah ngene. Agnes tangane wis beda anget. Wah, jan iki. Wah nek iki tangane Agnes. Iki Ampun purun, ampun purun. Lah napa? Ampun purun. Lah pripun? Mriki to. Oh, nggih. Ampun terat-terat, Mbah. Mbah Palu. Syukur. Wong kok gegeden rumangsa. Aku ora guru mangsa sing gegeden. Lah apa? Klambi barang iki cok gegeden aku. Monggo Pak. Monggo Mas. Saran Pak Widi nggih Pak Widi menika. tengah iki mboten jero kok. Anjir Bapak mriki Pak. Awake dhewe minggir. Kono kae. Nah, monggo. Oke. Asing ngangge bawa Mboten ngangge bawa. Oh, langsung. Mboten ngangge bawa, langsung. Ana wewe. Oleh rasa nggo bawa, Mbah. Iya, monggo dipun lajengke. Yuk, monggo. Yeah.
Sampun Pak Widi. Pak mboten sarepot-repot nama sing. Oh nggih, monggo nek kagem Agnes. Nggih. Katik kliru Mbak Walu ya. Kowe ngopo ya Mbak kok ngincang-nginceng iki? Apa ya, Mbak? Mau ki rak sampean Terus diliwati ya, Mbak. Sakake. Demen kok sikile lara. Hah? Sampeyan iki demen kok sikile lara. Lu yo semut lho sikilku. Ora wae. Agnes, ngaturke panuwun. Sampun Oh, iya. kula bali matur nuwun Mbak Widi. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis